kabeh lah ora kenyono-nyono lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggane para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon terus telu saurupan. Ora bakal aku wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, tetanono, tandangono Bagong legane atiku. Bapak keperanggul munggui ngayudo kepapak bawat nyobentar, bawat nyobentar kepapak nyomunggui ngaloko. Oh, lu ora pangling iki kaya Setyaki dasar Boronyoto satringar Purujiraden Setyaki. Weh lah talah lah kok gue neng gini Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang ngendi Bagong? Bagong kipono kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikoro karo Bagong, gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedine abang. Orang minggat tebak darah bukini markani patimu lino pangendamu hilang dompetmu hei harto marmu. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan mau ming kandhek ana ing lambe. Tenan gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora baen-baen. Iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Ha. Terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petuke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jarum bukan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak cerai cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak cerai. Nek cerak tak doi. Terus larem mbelani kapan? Hah? Nek mbelani rasa nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak cerai. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke.
ujug-ujug langsung loro, Tru. Mungsuhe loro ya, Tru, rene, Tru. Iya. Ngerasa kuwatir, pokoknya nek kono telu, adiyo telu, kono loro adiyo loro. Nah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Iya, Bagong. Ndas pundi, Mbah Kulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wangi Kulun, Bathara Antarada kene nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggon mung nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma to? Heeh. Dewaning apa? Dewaning geni. Wow, ngambil rek. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mesti ne. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati rene aku panggah tayoni. Tot tot tot, Tru. Iya.